billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wana cinarita kagamali pakapelwacana maka isun satu ingat miskin sunat tolong kang kekasih Sultan maka isun tinita dening sang Prabu tinuin magkabajange sawang kuning nagari lawan mo kaliwat sugi lawika manisan maringata lanawan to'an tutekane arong dan kenasaron maka ujari sun bener dan nasiwahnya tening gawas cindaku kabeh panwas kurang ning isuhun miwa ning semuhide tanopan anak ikayat kekaping sadawina misaking sekakaling mulia kang agung-agung karone gunang kekasih puna pangarok semarang kemani lawan semarang basasi kami musanai sunnah rasa semuinin den takoni dening wong lanang maka wong kang tetake pun abah sebab puan ingeranan mudining purwakani satu kopir amus walisun akan muidining sanadik kemasa hidup bersut pada sabab dada isun datang ngakokos lumaris berdering dinak ing dalam hijratun Nabi kang senar di mengatus lan suara-suara waktu iku wataune semuidin kang mun mangke kawan poso iris si Abdul Qadir nabda maka isun namo ing sawiji kalaran ingkang sangat cerene Qur'an maka wong iku ngucap assalamualaikum ya bini Abdul Qadir tuan kang lebih bahagia maka sun jawab salami waalaikumsalam maka ngucap kang agring satunilah tuan parak saking sun izin parak saking tuan tuan logang-logang ingat kami sun lungguh haget sesama kuning ngucap kang agring maka tukul jasade wong iku
becik rupane kancane semono maka zulul aning-ali mereka ngucap usen maring isun Abdul Qadir anak Tuhan hamba angawarungi maka isun ngucap satu ni hambatan udani maka ungi kurus wajana isun agama yaktini lana zatoni sun wajah menang isun naisayakti saking paningan Tuhan sampun merupakan yang semua maring hamba sebab Tuhan merupakan yaktini agama dan di Tuhan engkau sebenarnya sendiri sebab Tuhan merupakan yaktini agama yang aku ngesampuning makanan uli wong kesuntingan uja sudah duduk ibadah sesolah maka isun anon molanam sawiji katamu aning marga awe kau wong itu kami satang ucap paring manira mengkene papawasan juru kari tuat saya mudi sasampuning maka sunjuk asawasing abad maka sabuing manusia pada amarane isun awisalam sarata tangan isun dan amungi lawan wong iku kabeh wacana mangkana kabeh wajah kemudian kang lohong maka isun gawang ingati ingolanan sawijo baruh lagi isun naranan turun awang sawiji panggonan nison wajah utuh Rabbani wa arifin samadani Allah Sayyid Semuhidin Abdul